tak tulis. Dadak cetungan ki ngopo? Sapa kowe? Lho kok sapa kowe piye to? Lah aku urung tau ngerti karo kowe kok. Lho. Pancen sawetara aku ninggal Kademangan kene. Joko Tunggul to, wong ketemu bengi-bengi kok lali. Joko Tunggul. Piye to? Kowe iki ngimpi apa? Lah wong aku iki wis pirang-pirang dina ning Kademangan kene. Lah aku lagi iki ketemu kowe kok. Lah mula saiki kowe iki tak parani ning kene mergo aku wis sowan ning ngersane Ki Demang Somadigdaya, bapakmu. Dikarep apa kowe mlebu mrene? Halo ya. Iki keputren. Apa isine ming para putri. Kowe lanang apa wadon? Lho, aku lanang. Lah kene ning nggone sing wadon. Lanang ning keputren. Wong kowe iki wis dijodoke karo aku kok. Kok iso? Aku wis minangkane apa sing dadi pamundhute bapakmu. Kowe minangkani pamundhute bapak? Aku iso rabi karo kowe nek aku wis iso ngaturke tumbak Kiai Buyut. Tumbak Kiai Buyut wis tak aturke. Oh, ning ngersane bapakmu, Pak Promodigdaya. Dadi kowe iso nyowanke tumbak Kiai Buyut? Iya. Oh. Aho. Ora ana wong siji loro sing iso nyewanke tumbak Kiai Buyut ming aku Joko Tunggul saka Purwodadi. Kok iso? Iso kandhani kok. Mbok maune iki rasa disowanke. Lho ngopo kok ora disowanke? Wong kuwi minangka srana supaya aku iso wis sapa jenengmu mau? Joko Tunggul. Joko Tunggul. Aku wis ngerti karo sampean lho. Aku ki ora ngerti. Tak kandhani yo. Sing kagungan pamundhut sapa sing bisa nyowanke tumbak Kiai Buyut arep didhawuhke ki rak bapakku. Ha, kuwi tegese sing kepengin dhawuh bapak. Pitiki. Ayo ngono kuwi to. Maksudmu aku kon rabi karo bapakmu. Lah iya wong sing duwe. Aku ki ora apa-apa. Ning kok fotone iki piye? Aku jejer karo bapakmu dadi manten. Lah ngaku wis Bapak Kromodigdo kuwi wis kaya sedulur nek karo suwagi bapakku. Demang Purwodadi. Ya? Pan aku wis ngerti karo sampean wiwit biyen ning pancen urung tau ketemu sapejagong ngene iki. Wis saiki arep dikaya ngopo sampean kuwi wis dadi dhuwitku. Kok le pinuk? Lho iya to, tumbak Kiai Buyut. Dadi dhuwitku. Kaya apa wae diregem. Wong bebojoan kuwi kudu padha tresnane. Lah iya padha tresnane. Lah aku ora tresna karo kowe. Digathukke. Kowe tak jenggleng lho kowe engko. Kowe ora mangkelke lho. Sapa manis? Arep ngapa kowe iki? Gandrung to biasa. Ngisi-sini lho. Kok ngisi-sini ya pancen do nonton kok. Gandrung ki nek padha senenge, nek kaya ngene iki jenenge ya. Pancen nek urung wanuh suwe kuwi pancen duwe rasa urung seneng. Ning nek wis dikulinake. Sing kandha sapa? Aku ngono ora krungu kok. Suwe-suwe ya senep aku kok.
arep jenggleng aku. Kok ngeyel lho rumangsaku. Mbok golek wong wadon liya sing gelem tok pek bojo. Sapa maneh? Joko Tunggul. Apa? Aku iso apik, aku iso kasar lho karo kowe. Aku iso halus, aku ya iso kasar. Ning becik tak halus wae. Ora ngono kuwi. Sapa manis? Joko Tunggal. Kaya asik ira. Piye? Nek tak jenggleng piye? Beda to karo gandrungan liyane? Jenggleng ki ya oleh kok. Kowe iki jane krungu apa ora? Krungu ora? Aku emoh Joko Tunggul. Wis to wis. Iki ora cedak-cedak. Suwe-suwe engko lak ya gelem ngene kok. Telateni wong bapake wis oleh kok kowe. Mosok kowe arep angkot karo bapakmu? Lho, sing arep dadi manten ki sapa? Sing arep dadi manten ki sapa? Irung bangir godhek hangu udup aturi. Joko Tunggal. Kok medeni to kowe iki? Manuto yondo ndak emban ndak pojoke mbok bodro. Ora kaya ngono kuwi. Joko Tunggul. Wok-wok ketekur, wok-wok kecekur. Mbek meong. Kowe iki malah medeni bocah kowe iki. Joko Tunggul. Yen obah ngedeni bocah. Iki lho aku ki omong karo kowe, mangkel aku. Bicara sama lenganku aja. Ngeyel lho. Joko. Uang malan nyangkal. Puto penak lho. Eo. Ora ngantuk to, Le? Dereng. Sip. Siapa? Ora lho. Aku ngedepi sing ayu ngene kok ngantuk piye ya ora. Bapakmu ya sing ora ngantuk piye? Nanti be. Fitri. Ayo Dena. Pajak kejetuman. Wegah aku mbok wis kono kowe bali wae. Rambutnya ngandan. Ketoke aku malah kesetrum melu. Malah kaya manungku. Pripun Arjo? Wah, sehat ya Arjo. Bar wayangan wingi. Joko Tunggul. Ayam gedhen tenan. Joko Tunggul. Kok digenteni sindene wing apa? Banyak. Rak malah apik to. Loro lho, Jo. Gol. Loro lho. Maksud lo? Aku rak ning siji. Jajo lek Arjo. Nek
kae rak loro. Apa Pak Murjono? Pak Murjono kaya begawan lho, jenggote tekan sedo-sedo. Wis ya. Coba mes semata mes. Aja dibacutke. Aku ki share karo gingsulmu ki lho. Gingsul kok 12. Ya. Wis ya. Untuk cilik pinasan wiji malah pekok iki. Omong-omongan sing apik. Yo. Kowe anteng ya? Yo, anteng. Yo sithik-sithik obah. Sik. Joko Tunggul. Joko Tunggul. Malah gayeng ngene iki. Lah iya toh, kok malah rumangsa. Ora nek cah cilik-cilik. Joko Tunggul. Guyu. Aku ki ngejak omong kowe. Tulung kowe ngerteni apa sing dadi isine atiku. Ngerti aku. Ngerti? Isine atimu ki tresna karo aku Siswi. Ora, aku emoh dadi bojomu. Nek kowe mau dadi bojoku, aku wae sing dadi bojomu. Lah kuwi ora ana bedane. Wis ya, tulung. Jangganya Andan dulung tang kluntung tang tung tang tung tang dulung tang. Rumangsa aku kok malah kelebon wong edan. Manut to. Aku kudu ping pira kandha karo kowe? Bathuk nyoni locen Sakarmu, wong kok ngeyel wae. Manut. Ora. Gelem manut ora? Aku ki ora iso nglakoni Joko Tunggul, tulung. Kowe iki ngerti aku. Aku ki wis bapakmu wis pasrah karo aku. Kowe nek ora gelem manut karo aku, Joko Tunggul.